Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa SD Mugres Ingkang kula tresnani menika. Sugeng pinang malih kaliyan kula Pak Sukarto. Ingang badhe ngaturaken materi piwulang basa Jawa. Saat ini pun kita lajengaken, monggo kita tansah ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. pelajaran Boso Jawa kelas papat ulangan limo Materi ini nambah kawruh bab unggah ungguh Boso Tujuan pembelajaran Dengan memperhatikan video pembelajaran ini Diharapkan siswa dapat mengenal, memahami Dan menggunakan Boso Kromo Lugu krama alus utawa krama inggil dalam percakapan. Unggah-ungguh basa. Nalika ing ulangan sadurunge wis nate diandharake, menawa bocah sing lagi ngomong tanpa nganggo paugeran utawa aturan basa sing bener, iku dianggap bocah sing ora duwe tata krama utawa ora sopan. Mulane, kita perlu migunakake unggah-ungguh basa ing paselataran utawa ing percakapan. Nah, manut wujude, basa Jawa iku dibedaake dadi papat. Yaiku basa ngoko lugu, basa ngoko alus, basa krama lugu, lan sing nomor papat, basa kromo alus. Nah, Enggi dino iki kita arep sinau ing bab sing nomor telu lan nomor 4 yaiku basa krama lugu lan basa kromo alus. Basa krama lugu utawa krama madya yaiku basa sing kabeh tembung-tembunge kabeh nganggo krama lugu utawa krama madya ora kecampuran karo kromo inggil. Nah, basa iki digunakake pecelathon antarine sa padha kanca sing tetep njogo tata kromo. Konco lawas sing ketemu maneh wis padha tuwane. Nah, tuladane basa krama utawa krama madya. Nah, ya, conto niki kaya ngene. Lah, Jawa ngeten, mbok inggih sampeyan mboten wangsul riyin. Iki ana conto meneh. Kala wingi Pak Jamal sampun disukani sumerep. Sampeyan kesaipun kalian sinten kok mboten ngejak kula. Nah, iki Cone basa lugu utawa kromo madya. Ayo diterusake saiki basa kroma alus utawa kroma inggil. Ya iku, basa sing tembung-tembunge nganggo tembung, tembung krama sing dicampur karo basa kroma inggil manut paugeran sing wis gumada. nah, lumrahe basa krama iki utawa biasane digunakake pecelatan antarane utawa percakapan antara kanggo wong enom marang wong tuwa andan marang dhuwurane atau bawahan terhadap atasan wong tua marang wong tua nanging podo podo ngajeni si lan si jini. Jadi orang tua sama orang tua sama-sama saling menghormati. Ku migunakake basa kromo alus utawa kromo inggil. Nah, tuladane koyong ini. basa kromo alus utawa kromo inggil. La jawah ngeten mbok inggih panjenengan mboten kundur riyin. Kala wingi Pak Jamal sampun diaturi pirsa. Panjenengan tindakipun Kalian sinten kok mboten ngejak kula. Ha iki kalimaté padha karo sing tuladha. Basa krama. Maya kaya mau saiki diubah dadi kromo Mulane Iki diwenehi tandha huruf sing abang-abang iki nandakake kromo inggil. Kanggo gampang nosinau iki ana sawetara tembung uku kromomadya lan kromo inggil bocah-boh. bisa sinau dhewe ing bukune. Buku pendamping basa Jawa kelas papat semester 2. Ing kaca 10 nganti telulas. utawa halaman 10 sampai halaman 13. Contone kaya mangkene, basa ngoko abot, basa krama madya awrat, basa krama inggil ya awrat. Nah, Pasenggok ngadeg, krama madya ngadeg, krama inggilé cumeneng. Lan satrusi. Iki ya padha kaya kowe mau kaya sing halaman ngarep mau. Iki ana tuladha Ukara sing sarki ewana dadi ukara kromo madya utawa krama lugu. Pak Jana duwe sapi 5. Nah, basa krama lugune Pak Jana gadhah lembu gangsal. Coba saiki diowahi dadi kromo alus utawa krama inggil. Pak Jana duwe sapi 5. Pak Jana kagungan lembu gangsal. Coba saiki dibedakake antaraning krama lugu lan krama alus nek krama lugu Pak Jana gadah nek kromo inggil Pak Jana kagungan Nah Nah bocah-bocah Ukara ingisor iki ana dadi krama lugu utawa krama madya Nomor 1 Mas omamu ana ngendi? Nomor loro Mbak yatmi balik amarga udan. Bali iku padha karo Bali ya. Telu aku ngombe banyu rong gelas. Ha nah, saiki sing ukara ing isor iki owahno dadi basa krama alus. Iki loro. Bututi nganggo jarit batik. Paklik angga mulih amarga udan. Iki ditulis 6 buku tulis, dijawab diisi kanjur difoto dikire maké marang guru basa jawane dhewe-dhewe. Mekaten kula wau biwulan kita ing dinten menika. Mugi menapa ingkang sampun kita pelajari nggatosaken manfaat kandil kita sendiri monggo kita kongkasih kalian wawasan Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <silence>